Loh, kok lelo iki? Ayo, Blitar. Iya, iya ya Blitar. Aduh. Udah, ya kita ayo, ayo. Ayo, Blitar. Ah, ayo. Ayo Mbak Darni. Lo lo le le lo le. Ayo Mbak Darni. Lo le. Halo le. Halo lo. Ayo dijaluk. Yo, Blitar kutha cilik kang kawentar. Happy birthday sing ngayomi. Blitar jaman-jaman digembang. Piye Darni? Sing Oh, lagi. asik. Blitar penyaut heboh. Ana cerita kita dadi kembang Ya, ayo Darni. Ayo Mbak Darni. Iyo, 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 iyo. Ya. Waduh. Jangan cepat mati gempar. Sing dipepet supir hati. Blitar. Timbang awane sangu. Wajah ae ono candi penetara. Sak menika tak bonus 2 lagu lagune dangdut ya.